Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Kados pundi pawartosipun? Muga sedaya sehat. Nah, gak krasa saiki awak dhewe wis ngancik semester genep. Nah, kira-kira ning pelajaran basa Jawa apa wae sing kudu disinaoni lan kudu disiapno? Nah, yuk langsung didelok ning slide sak banjure. Iki ning semester genep kanggo anak-anake ibu kabeh kelas pitu iku ana patang materi yaiku ana geguritan. Geguritan iku puisi Jawa ya nak ya. Puisi Jawa modern. Terus ana tembang macapat, ana maneh aksara Jawa, ana maneh cerita rakyat. Nah, supaya luwih rinci, luwih bisa fokus anggone sinau ning video iki, Ibu mang bakal bahas ngenani geguritan yaiku puisi Jawa modern. Sadurunge mlebu ning materi geguritan, awake dhewe yen sinau kudu ngerti tujuane sinau geguritan. Nah, apa tujuane? Nomor siji, ana nemokake unsur kebahasaan. Nah, pestine awake dhewe geguritan yen sinau iku pasti kudu ngerti unsur kebahasaan. Nomor loro, ana nemokake pesan moral. Pestine pesan moral utawa nasihat sing dirasa penulis kanggo awak dhewe pasti ditulis ning kono sinurat utawa sumirat, eksplisit utawa implisit. Terus ana maneh ndudut isi teks geguritan. Nah, karepe iki apa to? Isi teks geguritan ning kono pasti dijelasno karo penulise. Terus maneh relevansi pesan moral ning geguritan. Relevansi geguritan ning jaman saiki. Nah, ning kene asline tujuane mulya banget ya. Dadi awake dhewe dilatih supaya PK utawa gati karo maksude penulis iki kira-kira ngenani apa lan kudu dicakno ning kehidupan sehari-hari kaya apa. Kaya ngono ya nak ya. Dadi geguritan secara ora langsung iku pasti mempengaruhi utawa ndadekake awake dhewe luwih gati ning wong amarga bisa menehi teges ning tembung sing ora sinurat. Dadi ning geguritan iku awake dhewe bisa ngerti teges sing ora sinurat utawa ora eksplisit amarga ning geguritan ditulis sumirat utawa implisit. Dadi awake dhewe iso ngerti kira-kira iki ngarah ngomong ning sapa ya kanthi nganggo basa sing duduk basa biasane. Biasane nganggo basa sing implisit utawa ngandung sastra sing dhuwur kaya ngono. Dadi tegese sinurat iku eksplisit lan sumirat iku implisit. Sinurat eksplisit maksude dijelasno kanthi gamblang. Yen implisit iku mung tersirat kaya ngono ya nak ya. Jadi kudu bener-bener dingerteni sing temen. Geguritan utawa dicekak guritan yaiku puisi Jawa gagrag anyar sing ora kaiket guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Ananging isih ngugemi anane kaendahan. Dadi ning kene puisi Jawa kanggo basa Jawa gagrag anyar lan iki iku nak ya ora kaiket aturan tartamtu. Dadi dheweke bebas sampean pengen nulis apa langsung ditulis. Gak usah ngerteni guru gatra, guru lagu lan guru wilangane. Iku sing diarani geguritan utawa guritan puisi Jawa gagrag anyar. Iki ana
Geguritan karya Suhindriyo. Ibu wacana Bumi sing dadi pidakan dening Suhindriyo. Pira lawase salwiring reh nyusu bumi sing setya aweh pangorbanan tanpa pamrih. Segara dikuras, alas dibabat jablas, tanpa eling sangkan paraning. Wis lawas wangsit tumurun wewentahan, wujud banjir lindu ketiga dawa. Pagebluk lan lara aing nrabas kutha desa ngadesa. Dina-dina aweh tengara, sumuke bumi kepanggang srengenge, babar cathetan ilangi katresnan. Sesingidan ing kebun-kebun cengkar, wewangunan endah salin panyawang. Ambruke kedaton punjere paugeran. Ning geguritan iki paragraf 1 lan 2 utawa pada 1 lan 2 nyeritakake menungsa sing alas dibabat jablas, amblas berarti menungsa sing kemaruk ya, serakah utawa sawenang-wenang karo bumi. Padahal yen bumi ora seimbang utawa ekosistem gak imbang, iku bakal medeni ning menungsa dhewe. Contoh sing ana wabah kaya ngono ya, ana penyakit. Jadi iku mergane gak seimbang bumine amarga ekosisteme kadang dirusak karo manungsa dhewe. Iku penjelasan saking Ibu. Matur nuwun sampun mirengaken. Terima kasih sudah mendengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.